Iku ngono ana panuwunan sisi deman tuh. Menangkani kanungane Mas Sugeng saking Sebani. Monggo sinten sing nangkani sesi deman Mbak Radil napa Mbak Enis Dines. Nah. Dua boten napa napa. Duel, bukan apa-apa, bukan bukan duel. Menang ya, Pak. Menang, monggo. Mas Winarto, ya. Putarannya Mas Winarto.
saking lama. Terus Mbak Ines Ragil urute Mbak Sulis napa lak Mbak Anis Mbak Sulis monggo Mbak Sulis niki wonten pilihan Mbak Sulis nonton wayang nenten ireng putih nenten klambi ungu lintune nggih mboten napa-napa sing penting maringi panglipur dateng pandhep menri kendoro. Jadi kelambi wungu. Kelambi wungu ini panjuwune bapak tidak laro manusia. Panjenengan pun rawuh wonten wingi larapan saja. Tenengke. Iki kula nggih boten nate semerap nggih boten tepang. Boten tepangan nggih panjenengan tepangan. Iki monggo. Kami panjenengane Ki Roman.